mawon numutnya streni nyekseni kula minangka sesulih mawon saking keluarganipun Mas Nur Komari dan Mbak Via Kalen saking Purut mugi-mugi anggenipun bancai nyelameti pasang kuda-kuda damel papan pangayoman papan pangyupan sak putra ayah sedak turune saged langkung lajeng anggenipun tata-tata bali wisma punika mangke saged murakabi tumraping keluarga sanak kadang bebrayan lan sak kiwa tengenipun saged migunani sak terusipun dan tetedak turunipun kuda-kuda menika minangka ingkang dipun wastani anggrang-gering urip mila tiyang gesang menika enten sing dipun wastani kuda dono utawa kuda dono menika napa anggrang-gering tiyang gesang mula omah diarani pengayoman seperti dikau ngayup mila kuda-kuda minangka cagak pengayomane tiyang gesang ing dinten punika tasih lebet Selasa Kliwon Anggara Kasih dinane Anggara Kasih mugi-mugi mengkene saged mahanani tresna asih tumrapipun Mas Nur sak kadang brayatipun sak keluarganipun sedaya la kula panjenengan loro-loro klungsu melu udu raketan sithik mungkin kesalapan muga-muga nggih saged duweni sing digayuh kon monggo sekedar kemawon ngenengaken cipta nunjukke panuwun kang tanpa upami ing ngarsa Gusti ingkang sampun paring sedaya kabutuhan kula panjenengan saged murakabi neng ing Gusti neng ing Gusti neng ing Gusti neng ing Gusti rayu ingkang sami pinanggi widodane ring sami kala tinebena sakatreng bilai cinakna agung radana mugi tansah manggiya sukaraharja bagya mulya agung wahing Gusti ingkang cumandha ing jiwangga kita sedaya waradin sagung dumadi dimenanto asihing hiwang lila tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah purbaning Gusti dimenanto asihing hiwang lila tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah purbaning Gusti dimenanto asihing hiwang lila tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah purbaning Gusti dimenanto asihing hiwang lila tulus suci jujur ing wardaya eling pandumaning pakarti pasrah sumarah purbaning Gusti tatas titis tetes teteh toto titi tentrem mulya tatas titis tetes teteh toto titi tentrem mulya tatas titis tetes teteh toto titi tentrem mulya aja padha buru cidra nyetoho ya nyetoho aja padha buru cidra nyetoho ya nyetoho aja padha buru cidra nyetoho ya nyetoho ya jodoh rucah ngawang nyetoho budika sapa gelmonoto ya jodoh rucah ngawang nyetoho budika sapa gelmonoto ya jodoh rucah ngawang nyetoho budika sapa gelmonoto adi adi lagung kawasa kawekas wicaksono yen ana sedya Allah ora tumeka yen tumeka ora tumama nyuwun tegur hayu selamat selamat kersane kang moho kawasa adi adi lagung kawasa kawekas wicaksono yen ana sedya Allah ora tumeka yen tumeka ora tumama nyuwun tegur hayu selamat selamat kersane kang moho kawasa adi adi lagung kawasa kawekas wicaksono yen ana sedya Allah ora tumeka yen tumeka ora tumama nyuwun tegur hayu selamat selamat kersane kang moho kawasa ana caraka datasawala padha jayanya moga bathonga ngatha boga manyaya jada palawasata dakara canaha ana caraka datasawala padha jayanya moga bathonga ngatha boga manyaya jada palawasata dakara canaha hang urangi arang-arang hangur murung arah-arah hang urangi arang-arang hangur murung arah-arah hang urangi arang-arang hangur murung arah-arah
Ana carah kadah tasa wala padha jaya nyamaga batang ngata boga menyaya jada pala wasata dekara cana ha na carah kadah tasa wala padha jaya nyamaga batang ngata boga menyaya jada pala wasata dekara cana no ho ho ha hi hu he ho ha he no na ni nu ne no na ne cha cha chi chu che cho cha cha ro ra ni ru re ro ra ra ko ka ki bu ke ko ka ka do ta ti tu te do ta ta to ta ti tu te do ta ta sa sa si su se so sa sa wa wa wi wu we wa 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 wi wu le lo lo la ko pa pi pu pe po pa pa do ta ti tu te do ta ta cha cha chi chu che cho cha cha yo ya ji yu ye yo ya ya nya nya ni nyu nye nyu nye nye mo mami mo me mo mama ko ka ki ku ke ko ka ke po pa pi pu pe po po pe to ta ti tu te to te ngo nga ni ngo ne ngo nga ne sina senan tinin cakap papa kali mo pancet dino pitu pasaran limo tridasa watak nyawu putri dasa dewa watak nawa sanga tunggal pribadi mapan ing pribadi ningsun ibu bumi bawa kasa ibu wengi bawa parina segara gunung siang pantaraning ratri jagat alam bawana kabeh kawula minangka sesulih keluarganipun Nurko mari sak kadang berayati pengaturakan sedaya kaluputan nyuwun agung sih pangat somo paduka Gusti marang sak kadang lepat dosa serenging nafsu umukipun lisan gorohipun manah tuwin salah saling tumindak lan pakarti ingkang uwal saking karsa paduka Gusti kalau nyuwun agung sih pangat somo paduka Gusti kula caos sembah caos bekti caos sujud caos sungkem kawula ing arsa panjenengan Gusti gandeng kula punika sedaya namung titah sewantah menungsa lumrah walaka mboten daya mboten saged punapa-punapa sagete namung pasrah sumarah kula ngayun wonten purbawasesa paduka Gusti gandeng kawula sinaraya dening master pemaring sak kadang braya keluarganipun anggenipun sami ngawu-ngawu sudarmanipun kamulyan anggenira netepi wajib ngaya karyane ngagesang hanestuti sabda sasmita kepareng kanca kagungan paduka Gusti pramila saking punika Gusti nyuwun bebantu wujudipun ingkang pituduh pitutur pituntun lan sarta pitulungan panjenengan dalem Gusti pamrih saged kinasih kinacek kinemu lan tuen kinelan ing perbuase sapaduka Gusti ingkang Maha Agung Gusti ingkang Maha Asih Gusti ingkang Maha Adil Gusti ingkang Maha Suci Gusti ingkang Maha Luhur Gusti ingkang Maha Langgeng Gusti ingkang Maha Kawasa kang murba misesa ingkang kawasa ing alam kang kawasa ing jagat ingkang kawasa ing bawana saisinipun sedaya titah dalem nyuwun ing ngarsa kepareng kagungan paduka Gusti kawula kirim puji bakti gondar punika Gusti katro dumateng kaki amung-amung akan ingkang gedanyang ono ing purut ono ing tanah Jawa punika nuswantara saat menemen sedaya mugi tansah untuk pengayoman sungantika Gusti ingsun kirim puji bekti gondarung punika Gusti katro dumateng ingkang semoro bumi wonten ing ngriki mugi sedaya tansah untuk pengayoman sungantika Gusti kalau kirim puji bekti gondarung punika Gusti katro dumateng para luhur, para amiluhur, para sesepuh, aji sepuh, bini sepuh, sedayanipun mugi tansah untuk pengayoman sungantika Gusti kalau kirim puji bekti gondarung punika Gusti katro dumateng para sudarma ingkang sampun pejah Gusti mugi denapura sakadah lepat dosanipun dan sampurna ake sukmaraga jiwanipun katalanan dening atma jati manunggal kelawan sungantika Gusti kalau kirim puji bekti gondarung punika katro dumateng para sudarma ingkang tasih gesang mugi jinangkungan ingkang sapaduka Gusti tebih sukar sakit tebino saking panggoda pangrencana tebino saking panggoda Allah mboten kekirangan ing sawiji punapa seket momongan tedhak turun putra wayah sedayanipun ingkang pungkasan Gusti kalau kirim puji bekti gondarung punika Gusti katuro dumateng sedaya tiyang ingkang lenggah wonten ing mriki ingkang nyamarya ingkang makarya wonten mriki kersanipun diayomi tegur rahayu slamet kersanipun dipun paringi tegur rahayu slamet tebih saking panggoda pangrencana anggenipun nambut karya anggenipun kuda-kuda ing dinten punika Gusti mugi saged dadosaken kesaenan tumrapipun kadang brayat sedayanipun ngapanaken sedaya kaluhuran paduka Gusti saged jinangkungan kasegeran kawarasan ing tembe wurinipun saged topi guna migunani tumrating bebrayan ageng sedaya amung saking sepa paring kagungan paduka Gusti Duh Gusti kula ngatur ing panjenengan Gusti sedaya ingkang mapan wonten ngriki ingkang katon ingkang ora katon ingkang wonten
daratan jumeneng samudra gegono ana ing akasa sedayanipun minangka posesen gondaru punika Gusti mugi saged tinampi ing ngarsa panjenengan dalem paduka Gusti sedaya inggih amung saking sih peparing kagungan paduka Gusti kalau kirim puji bekti gondaru katurut dumateng lemah bumi beriki angin hayu banyu lan sedayanipun geni cahya sageta manuntun marang gesangipun kadang berayat ingkang lenggah wonten ing mriki sedayanipun sedaya ingkang saking sih peparing kagungan paduka Gusti cahya sampurna sira tangya cahya sejati sira ngadeg ngadeg jejeg satengahing jagat raga sukma rasane kang dinulupi naringana welas asih marang raga sukma rasane cahya sampurna sira tangya cahya sejati sira ngadeg ngadeg jejeg satengahing jagat raga sukma rasane kang dinulupi naringana welas asih marang raga sukma rasane cahya sampurna sira tangya cahya sejati sira ngadeg ngadeg jejeg satengahing jagat raga sukma rasane kang dinulupi naringana welas asih marang raga sukma rasane atmaning yuwang atmaning sun sereh yang sun ujud yang ujud yang sun wata yang sun Gusti hanya seno nama raga sukma jiwa lan jagat yang sun sangkan Gusti kan kasih kepada kakman paduka Gusti tundung tundung durga kala tundung aja sira wani wulang marang yang sun lamun sira wulang marang yang sun bakal kena benduning Gusti wang kang moh mengagung tundung tundung durga kala tundung aja sira wani wulang marang yang sun lamun sira ulang marang ingsun bakal kena bendune Gusti wang kang agung tundung tundung durga kala tundung aja sira ulang marang ingsun lamun sira wani ulang marang ingsun bakal kena bendune Gusti wang kang agung mugi tansah antuk wayuning Gusti kang cumandhuk ing jiwa kang kita maratin sagung dumadi suradira jaya ning rat lebut dening pasti satu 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 dipun sukseni dening para kadang sedayanipun ingkang amengku gati monggo dipun potong pucuke nah itu yang punya hajat Mas Nur Komari ingkang mengku gati ingkang mengku gati satu nah ini acara sudah selesai berdoanya doa Jawa untuk memasang puto di tempatnya Mas Nur Komari. Nah, ini bersama gembong-gembongnya Lagung Jaya. Ayo Mas, Mas, ayo Mas. Ayo mangan apa lu? Sudah dulu ya, terima kasih Rahayu Mardiko.